Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa lana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in amma ba'du. Yang sangat kula hormati Habib Syekh bin Abdul Qadir Asqaf, Stanton para Habib, Habib Nabil, Stanton para Kiai yang kula hormati, wonten renyang kula Kiai Haji Ahmad Asnawi. Uang rasa cukup siji qanaah ya. Loro kesampaian duwe, telu ngayal nih. Lu ngayal lu mari cukup lho, Mas. Bayangno samure wae. Dadi kifayah bil amwal iku mok conto, la hasrun, Mas. Ngayal yo enak era karuan, Mas. Ya bil kifayah misale bil kifayah bil am. Ya. Terus adzakaron minut paten saking mani emanien idatun nang kan bisa napa mani ku sobu terus den sok napa lutfah mikir rohim minallah kemulane mungkin kaya bayi tabung piye penting ku sobu napa boleh lewat hubungan intim boleh lewat napa ya soal kok secara fikih haram halal urusan napa fikih tapi Allah mau ngendikan kabeh lutfah sing ku sobu mungkin dadi menungso soal hukum ya tadi kata sini pakai nak melebuni nganggo torikin apa halal ini nak sing haram wa anak alilan iku ing atas anak sehat apa bangkit no bangkit no alukro sing kebangkitan sing liya bilmati klan mat anna sah wal mak kosir lan kosar alukro kang wal kosir maknane nak sah buatan di pocom mat lafat hamzah ini alukro sing liya ail khil kota dikse perciptaan alukro kang liya lil baksi krono baas baksil khil kotin ula sa'usih kejadian semerta. Yen ana ki maca khalqah ya rabb. Wong kadang-kadang masdar marrah, masdar hi ayu kalah be istimal napa? Juga likit atulahmin nek nek mana napa? Sepotong daging. Mosok gaya. Gaya potongan ya ora. Likit atulahmin mana napa? Sepotong ora kok gaya. Gaya motong. Ya kan bapak latun lima rotin kajalsa wa filatun hi atin kajilsa. Di prakteknya kan ra iso Mas, misale likit atulahmin. Sepotong daging malah mirip kan ora gaya moteng wah. Ya semene ora mesti. Melane waca khilqah sik khalqah nang mbok kiai kok mbok warai cara mbok kiai kok mbok komentar. Terus kula maca ping pindho nggo jagani no. Lha mbah menawa tau diprotes wong. Mbah kok nadzatul ulama, ora mau sak bangkitan masdar marah. Wong bahase mbok kiai ini. Maksudnya ora usah dielponi, sing istimal-istimal ora usah di. Lha kiai kok mbok ya nak nuruti ngono yo keliru kabeh istimal ku serang ngono-ngono nan apa istimal ora ngono ora ngono yo istimal kan bebas itu ayo ben ge ngerti ngaji ku sing katon terus kula lho ngaji tenan ana aturan bari ku ana istimal ya ya kados wau aturan yo aturan istimal ge misale ngene ya aturan rungokno tenan ha iki mbuh pidato yo kena. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadang kiai engkek kan unik alaikum wa alaikunna. Mergo ngarepe fatayat abe muslimat. Ora usah engkek ngono. Ha, istimale iku mulai dhisik Kanjeng Nabi ketemu wong putri lah mulang ya assalamualaikum. Sing dikitopi wong sitok ya alaikum. Wong loro ya ora mentang-mentang ahli nahwu terus wong Islam bingung ketemu wong sitok assalamualaikum, anak loro alaikuma, nak wedok sitok alaiki. Ya ora sida salah mikir ikrob. Ora sengkek ngono, biasane assalamualaikum ya assalamualaikum. Ora nyesuwekno apa ana sing wedok terus waalaikumsalam. Lah kok ambek MC-ne tok alaiki. Ora sengkek ngono. Sing umum-umum mae napa? Sing lazim mae, ora sengkek. Bingung napa? Ya mulane kula seneng Mas, kumpul bintu seneng kok penak. Gak mikir Mas. Mulane alaikum bidinil aja wong Islam koyo umume wong kae. Kula pinter pas ngaji dok, bareng goblok nek awam nek. Kula nak salat ya asal makmum, salate gaya awam. Kula sering kok anak. Kenapa bapak gak pernah salat pakai standar putih? Nak ditompo pangeran go apikane pangeran, ra perkara salatku bener. Lah aku nak maca kitab fanatik, Mas, ro fanatik sopo fanatik, maca tenan bareke awam men. Dute awam koyo pidato, Mas. Ngoromati pangeran jem. Ana cara gandeng tok wong ayu tok terang. Lah ya tono. Lah pangeran kersane yo gampang wae apa? Gampang.
wa ana alaihim nasatal ukhra wa ana lan satin wa taala wa ya afna sing maringi suga ana sing ngusa misale bil kifayah kelan kecukupan bil tamanan bil misale wow kula niku sampai ketemu pangeran fanatik. Kenapa saya ulang-ulang nambahi misale? Kulon setuju i'anam. I'anam tiap mu'en gaya contoh muni taswirun apa? Lahasrun apa? Iku sing inspirasi kulon. Kulon rian kan musara i'anam ragi tenanan. Tenanan banget. I'anam itu gaya mandur. Nak onok mu'en gaya taswir. Muni taswirun lahasrun. Mergo nak darani khasr. Jame'e Qur'an iku ilang. Apa? Masa ya ayuhan nas maksudnya muni ahla makdala. Masa Islam kagum mau memekato kaya iki akhirna iku maknane bil kifayah bil amma lho kira-kira ngene iki kan akhirane bil qanaah utawa dablek utawa ngayal kaya muni pun ngayal wong rasa cukup siji qanaah ya loro kesampaian duwe telu ngayal lho lu ngayal lu mari cukup lho bayangno samure wae dadi kifayah bil amma iku mau contoh la hasrun apa ngayal yo enak era karuan apa ya bil kifayah misalnya bil kifayah bil am ya kowe saking enak kowe pidato dikek di 5 juta tapi darani kiai RT ambek nyangoni mok 500.000 tapi nyebutke sohibul fadilah wal karomah was saat seneng 500.000 dinyek ki RT wisen artinya tidak semua harta itu mengganti status misalnya lo MT ini mending ini tanggungnya 10 juta lah pidato dening kiai RT Pak sing kepayon nggih nembe niki muni ngono Pak. Tangune 10 juta lah gelo lho. Atok 500.000 tapi nusa ibu fadila wal karoma wal musibah wae pokoke. Intine wong iku kowe dikeki dhuwit 1 juta nih mbok bojomu. Ha kere pangan. Ambek dikeki 100.000 tapi penuh cinta. Manusa di jiwa, mari rupane kan di jiwa. Ya harga diri dia marwah, kere lah dia marwah aneh menurut saya, kere lah dia harga diri marwah, wah mah repot marwah eh dia RT langsung calon ngenyak uang lah nah, jadi agna anna sabil kifayah bil amal itu misalnya apa? Misalnya tetap Quran itu al-jame apa? Al-jame, ini kata setengah iana anggar wonten contoh-contoh sangking mu'in dan apa taswir la hasrun apa karena nanti bahaya mosok Quran sing jamek dibatasi no jenenge wong afna koyo wali-wali jeneng istihna anisya ora bisa masyhur ning dunia perwalian iku kowe nak wali tenan ora istihna bisa tapi anisya latihan iku tok sak penggawean no istihna anisya kowe ora bayangno ana wong ngundang bundeni wis anisya wes apa kok tuntas latihan iku. Wa aknalan maringi cukup sapa Allah taala. Wa aknalan maringi simpenan sapa. Jadi kangkang atau bapak sing biasa nyimpen duit biasa rodok tapati tawakal ya ono dalile. Mbok Allah nyebut lan aku ngekeki kowe duit simpenan. Jadi nyimpen niku nak sak kadare tetep dizakati Allah maklumi no. Jadi oleh ya, misalnya mulut digo nganti sawal niku oleh. Kau terus tawal persiapan selo sepi ya. Iku ya oleh disimpen ya. Surah besar ya dewe. Surah ya. Ya ya iku ya oleh. Mergo manane akna sing kata kinyahin ya ora simpenan. Dadi iku ge Mansur, Allah ngolehno, Allah aku zat sing ngekeki dhuwit kowe terus kowe iku iso nyimpen. Dadi yo kowe ora terlalu sufi-sufi terus mbok entekno sesuk ra ono ya oleh. Amplop wae mulut. Sura jagani sing sepi wong. Selo. Selo. Iku ya oleh. Dalile wa akna apa? Maringi donya kinya, donya sim. Artinya Allah ndak selalu menyalahkan wong sing nyimpen donya. Nak rong kramat ning polo suwi. Gak tok cara. Wes. Guru Martin. Ya Allah, Guru Martin. Kula kan maca makale Ma'ruf Al-Qurqi ana sing maca Qurqi ana sing Qurqi. Umume maca Qurqi ta Qurqi. Qurqi. Maca Qurqi ya. Kan mangkola fil yaumi Allahumma arham ummata Muhammad iku kutiba minal abdal. Ditulis wali. Aku dhisik jangka. Mosok ndonga ngono tok dadi wali. Tak wong kan.
sekeliling guru madin. Lagi nyata ya. Oh paling umat Muhammad sing guru madin. Lho nek iku penting ya Mas. Lho kaya karek pidato lho sing marai wong seneng kiai yo guru madin lho. Sing wong nyarani ngilangi najis yo guru madin. Ya mabdal itu jebolan madin kabeh ku. Lah ya Allah marham umat Muhammad ning atiku khususon guru madin. 150 ya khususon ahli 150. Lha iku dhewe Ma'ruf Al-Khuri kutiba minal abdal. Dekne mesti dadi wali abdal. Lho. Rugi bar 5 juta medhun 150. Aku yakin sing dimaksud Ma'ruf Al-Khuri iku almatullah sing didongakno iku guru madrasah. Terutama Mas, lebih khusus. Iya lho Mas, mosok ndonga ngono tok langsung kutiba minal abdal iki Mas. Masal ndongakno wong Islam sing pahpo sing yura minal abdal ya Allah. Ternyata bentuk orang Islam itu kan guru madin. Wakilah ada kata salah samar. Terus adik salah samar itu minal abdal, wali abdal keren Allah. Oh serap apa aneh, mubal lagi serap apa aneh, wali abdal rewat kabe apa gak ada duwe ya wali abdal tapi duwe ora wedi mulu, ora aman kabe apa resmi apa. Ya Allah marham umat Muhammad. Sebagian ulama kata Syed Abdul Al-Haddad nambahi marham umat Muhammad wa ma'aslih Muhammad wa ma'tajawad wa ta'hanan. Ya zamane kula teng santri-santri mbah kira kadare tak kene tak kene maca astaghfirullah umurul muslimin tarafawu syarrul mu'minin. Ya misale lafal oleh digonta-ganti lah anak Syed Abdul Al-Haddad kan redaksi napa astaghfirullah umurul muslimin tarafawu syarrul mu'minin. Ya umurul muslimin anggap ae engko nak kowe guru madin napa ning atimu guru madin. Yus lagi Yusus bos. Mungkin lo kan sering ya iya mau lo Mas tengah-tengah matun tengah-tengah ini sawah pamit bujurnya sampai mulang bujurnya gue ngamuk tok madrasah karek lo ditegur ketua ini ya Allah ketua ini bodoh diri 150 kok negur bareng ya lah bu ya bar no kira-kira teko apa iya ngono bareng kiri kok engkeh maksudnya. Ketuane kan yo kiri, ngamuk wong kiri niku lha opo? Maksude yo biasa ya, Pak. Ya mesine kan teko karek. Kenapa karek dawuh bocah? Padha wae kan ana apik. Kan penak ya, Pak. Ya padha. Terus bareng apik mulang, kosong. Oh, jo mulai. Alhamdulillah wis mulai. Dinikmati wae no. Ya dadi nyimpen dhuwit iku oleh asal gak idhor sing madmum. Ya mau kayak ninggalin Nabi Sulaiman atau Nabi Daud hada atau una famnun aw amsik kabeh iku biwiri bisa mergo wong nak saleh ya wong saleh lek bayang saleh sedekah yo niate apik ngamal misale imsak yo niate apik ben gak tomat status kula misale kan tetep di dhuwit kula niku ra niat di dhuwit tetep luwe akeh timbang dhuwit itu wis ra niat lah wis ra niat lah yo ra niat sampun kan baru kayak di dhuwit kan roh toha kepak payu mulut barang kan gak tomat plus. Kau pikir aku ya latihan terus ya kira resmi sak mono mulai resmi langit loh ya gelar ahli Quran ahli wa khosoh tuh maksud aku kelaparan ah gimana gimana tapi yo ya cerita ya harus tak tersinggung biasa cerita wong ape wa aghna ay aqtal mal al muttakhadha kang den alap kinyatan ing simpen. Mulane cara kula nyuwun sewu tiyang-tiyang tasawuf sing berlebihan yaiku salah sing gak nyimpen kanggo sesuk. Mergo Nabi ku idghara li iyalihi kutasanate. Di semua riwayat Bukhari kitab-kitab sirah. Kita ulang di Bukhari kitab-kitab napa? Sirah. Nabi ku idghara li iyalihi kutasanate. Di Nabi selalu punya makanan pokok, asumsinya kalau didahar setahun itu cukup. Jadi yang cerita-cerita Nabi nyuwun sewu butuh sekali yaumiyah itu untuk dirinya. Beliau untuk dirinya itu ketat, no? Tapi kalau untuk keluarganya standar seorang arijalu kawamuna. Bukti paling nyata misalnya ngeta, ono akrobi yang melanggar aturan Ramadan. Ya Nabi pada kholal hujro melebu kamar terus ngambil dikasihkan. Ya aku mau orang duwe rak golek-golek. Paham ya? Beberapa peristiwa Rabu Hurairah melarat yang Nabi kondur jupuk terus diambil dikasih. Itu berarti kan Nabi itu ada tapi tidak untuk diri. Lho aku kaya normal lah, aku tetap ajarannya Mbah Mun Bapak.
duit-duit subat atau mlebu weteng ngene-ngene tetep normal. Iya, tapi yo gak niat nyimpen itu ya, resmi ya. Yo ora wedi apa selo barang itu. Sing diwedeni apa selo? Suro sing sing menakutkan ya, Pak. Selo? Suro. Apa itu? Berarti dua. Apa le, Mas? Iya, nak jadi gara apa tuh? Kira-kira gimana tuh? Saya enggak prospek kok. Selo. Selo. Apa le? Cuma dilo apa? Cuma dilo. Cuma dilo akhir mulai apa? Oh. Embon. Tapi apapun iki kula suwun nggih. Mergi nyuwun sewuan, Islam ini kan juga dicintai pakar-pakar ekonomi. Dicintai orang kota, dicintai orang-orang rasional. Kalau kita ngajarkan besok enggak ada yang dipakai kan berat Mas bagi mereka. Jadi salah tau kan ya repot. Maksudnya itu, kalau kan sering ketemu pakar-pakar ekonomi ora bayangno to urip kok sesuk ora jelas kan yo. Lape wae blojo tinggal ngaji itu. Wae tagihan tinggal silaturahim urip apa model. Ya mau kedengale kancane bapak mau Mas. Lah kenapa ora di lami mboten enten tiyang mati yo repot urip diantem ngono kan. Kita ini dalam banyak hal juga harus cerita-cerita rasionalitas mengelola apa? Keuangan. Kaya iddakhara li alihi kutan apa? Buktinya apa Mas? Zainab ku atwaluhunna ya dan Sayyidah Zainab seneng amat. Sayyidah Aisyah nggih seneng. Dan semua cerita itu diambil dari kamu. Napa? Cerita-cerita Sayyid Hasan pernah menate dahar kurma dengan Nabi kan ngetokno juga takut itu kurma apa? Sedekah. Artinya mudakhor kanggo masalihul muslimin Nabi selalu ada, paham ya? Tapi Nabi saking zuhudnya seketat itu bahkan cucu kandung saja kalau ngambil tidak haknya sampai dikene. Di kula nu didik anak-anak kula gitu. Kula cara ngakek piye kon. Tapi anak kula longgar kula nggih misale uang-uang royalti apa itu anak kula. Kula ngerti banget. Bapak tuh hanya longgar di uang itu, lainnya itu enggak longgar. Itu tahu betul anak-anak. Dan itu menjadi tradisi dari keluarga, dari guru-guru. Kau mau daftarnya daftar wali, orang daftar tukang terus nak dikutuk. Maksudnya nak daftarnya wali, ya perilakunya kudu ngono mengikuti perilakunya. Dengan kare-kare daftarnya, jadi apa? Jadi kabeh ngono Mas, gak iso terus orang ibtikhar liyalihi kutana. Karena hadat ini termasuk kanggo ketakutan perempuan. Yang itu kan wedi masa depan, ya dituruti lah, dijalu kawamunah. Ora kok imun tapi kawamun. Kawamun sedina ya ora kawam. Koeme pira-pira. Kawam iku aman lah sampai sekian hari iku. Aman dene kawam, napa? Kok. Dadi kudu ana aturan-aturan. Mulane dawuh Imam Ghazali tidak terus kedua dari Imam Ghazali ini yang Imam Ghazali paling ekstrim di bab ini. Andaikan teori orang-orang zuhud itu benar, orang hanya milku yaumin yaumin. Ini dawuh Imam Ghazali bener dawuh kula. Semua teori kafarah maliyah itu batal. Semua teori wajibnya haji batal. Misalnya kotlu sing amdun kotok atau kotok amdun itu kan kon bayar misalnya untuk sewu untuk satu lah untuk satu dan anak uang kere kabeh ke anu gunane kabeh sistem kafaroh sing mal batal kabeh misalnya kafaroh ini satu contoh jubli uang kere kabeh misalnya uang langgar kafaroh tul yamin it amu asaroti masakin jubli di ini dewe super miskin super misalnya batal kabeh. Lainnya Dewi Muzali, teori iddikhor itu tidak bisa dibantah. Buktinya, kafaroh-kafaroh hudud, ya, kafarotul hudud atau kafarotul mal, semuanya pakai harta. Itku rokobah, duit kan? Itamu asaroti masakin, duit. Sitina miskina, ya, duit. Apa mana, kotlu-kotlu, sing dia kotok, dia apa kan sampai 100 unta. Lalu mau wong kabeh nuruti teori sufi, itu rano kafaroh. Paham ya? Urang ijabul haji. Ijabu zakat itu kayak tak uang butuh desa nisab. Desa nisab nanti kalau hitung itu kalau diemaskan tuh bahmun ngitung 84 gram itu 84 gram ya nisab itu. Dan 84 gram sak gram sak juta berarti di duit 84 juta. Berarti orang itu dibolehkan punya uang. Terus kon nginep ha. Syarat zakat kan haul. Mungkin uang ini sering di duit tapi kan rong dino bablas. Lu nanti duit itu gampang tapi umur setahun itu sing angel. Mereka, ya mau misalnya mubalek wedi apa? Selo. Suro. Iku cukup ba gong nguripi
bolong yo. Lah iku kan butuh. Lah yo nisab iku mungkin gampang. Kok untuk warisan, untuk apa kan langsung di duit 1 juta. Tapi nak umure setahun. Angel kan? Aul butuh baju. Duit nisab iku gampang sing angel ku. Nanti kau. Ya bertahan setahun. Lo kira-kira ngene lah nak akumulasine ono ya. Iki sing paling kira lah ono ya, setahun pengeluarane cara diitung tetep metu kan 84 ono kan. Tapi umure kan misalnya maklaran ya Mas ya untuk di 2 juta. Terus kadang ono kebodon dianggap hafid barokah untuk 1 juta, 2 juta kan. Lah ya ono diakumulasi tetep ono ya. Sing ra ono kaule umure. Nak nisope sering. Pralon bloko iku. Talang cara iki kok apa? Lah cara bapak talang ya. Di sana. Mbah Mun, Pak Dhewur, Bapak Duyunan. Jane kiai iku duwe akeh, tetep talang. Sing mentala sapa santri melarat-melarat iku. Lah ngarep nyimpen duit terus santri melarat nak kiai waras kan seram mentala, Mas. Ya talang boom. Ya, tapi sebenarnya gede. Ya, jadi jelas oleh nyimpen oleh mereka wa akna, no? Artinya mal sing yutakhodu kinyatan, apa? Mal sing yutakhodu kinyatan. Jadi akto paring sopo Allah al mala ing dunyo al mutakhoda kang din alap kinyatan ing simpenan. Ya, yes, clear yo. Jadi si rodok medit tak boleh no dalil, no. Sing rodok. Betet iki. Asli. Wa naulan satemna wa taala wa ya rabbus sira sing mengerani lintang sira. Wa kaukabun kaukab khalfal jaza ana gurine jaza karat ana apa kaukab tuk badhi den apa kaukab sedhe iki. Wa naulan satemna taala wa ahla kang rusak sapa adene kang kaukab sing pertama sira aten bi dua mitan wen kan kan film dalam wa dumyalan iki lah. Dumyalan wa terus wa bil hamzatin dan kelan tambah hamzah fi qaumiat wal ukhra iku qaumul shalih. Intine Allah yo ngekeki tapi di kemampuan ahlaka. Maksudnya kowe yo hati-hati, Allah ora di kemampuan ngekeki tok. Nek ora berkenan di kemampuan ahlaka. Artinya yo kowe aja eling mulut tok, eling selo. Kalau nutup kran yo tutup tenan. Hati-hati. Jadi Allah ora totok iso apa? Ahlaka. Ben ana rojak ana hak. Oh. Watamuda lan tamu disorfi kelantan bin watamuda ismunir abwa bila sorfin kan tamu ini watamuda yaiku bila kobilati karena nama kobila wa maktu benak anak es rasa mikir urusan aku gak ada mikir musorib gue mutamakin amkan mutamakin wir amkan ala rapa kena gue pidato ha ada yang cerita anu kaum samud kau wedi gede pak maaf kau mengkorani sana sopa wa misalnya kaum samud ahadan yang sisi wa kau manukin mengkobli sebenarnya kabe kobli adin wa samud ahlakna tersimut tansun hum engkau manu innahum kanu saat ini kabiu adlama dolim banget wa adgolan najid banget min ad ini bang kaum ad wa samud dan kaum samud gol itu lilup sinu khin koron banget suwene nabi no bihim dan kaum minu fali bisa bihim alfasanatin ila khomsina amal cik doli medikia ini sangat ngatus seket tahun tetap orae kini lewat madin wai wis roh pak caranya nyalami templek dia untuk satu sek lah yo kaum nabi no didakwai sangat ngatus seket tahun bandemi watu neng desa mbok dakwai jek nyangoni 100. Alhamdulillah. Sing ngono wae wa hum adami imanihim fi wa hum ta kaum nabi nuh ma adami imanihim serta ora ana imane kaum nabi nuh kan nuh iku yu yuna wis ora iman nglarani wa yadribuna. Nak kowe gak ya iman ya nyango. Ni alhamdulillah. Wal mutafikatnya. Jadi ke Mansur nyaman. Kedepan Wahmutafika, wes rasa tersinggung abis dari kafaro. Oh, no tersinggung barang, kok cawe tok ya tersinggungan. Wahmutafika, banyak saya kamu tafika, koro kami lut kumra nabi lut ahwa, gue merusak sopok gue. Ngedono, ngejlok no ahwa, mana nih ngejlok no songkok duwur, teh tinggi. Askoto tuh kesinggung gurno sopok, ngejlok no sopok gue ha engkau malmutafika. Tafika kau mulut sodom lo sodom, nak nih buku-buku jenis apa? Badar fiya sauti ngangkat muktafikah ila sama maring langit diangkat maklubatan Khalid bin Walid ilal ardi maring bumi bi amrihi kelawan oleh ngutus Allah ngutus Jibril lan Jibril bidzalika kelawan mengkonokon iskot minas sama ilal ard fa ghasyaha ma ghasya mongko ngurkepi hak muktafikah minat 300 sing watu badar dalik apa mau poe ghasya kang iso ngrungkepi
wis kependem apa ya, kependem watu, kependem macam-macam. Abhama, maringi ibham sapa Allah. Maka kaum Mu'tafiqa itu terhempaskan dan terkubur oleh apa saja yang bisa mengkubur. Itu kan apa saja, ma itu napa? Apa saja. Abhama, niku mboten ayuhum ya. Niku bak napa? Sing yak gentos ya, gentos apa? Bak. Ya sing tulisane yak. Gentos. Wae kula lah iku ya tulisane yak. Tapi kan kadung pinter dadi ngerti nek iku bak. Kadung pinter ya ono sing kadung bareng. Ya kadang tepaan. Tepaan ya ora pinter, kitabe bener ya penak. Nek kadung goblok, kitabe bener pacane salah. tapi iku kabeh kawulane. Allah, ya iso mlebu swarga. Nggo swarga fadole. Allah, ora syarat pinter. Kok ono mlebu swarga syarat mubalig ora ono. Kabeh fadole. Abhama maringi ibham sapa wa ta'ala tahwilan ing lafat tahwil. Abhama gawe ibham sapa wa tahwilan krana gawe seru turunan. Jadi digawe seru, tahwilan krana gawe napa? Seru. Rasa seru. Wa fi hutana iku tetep ing dalam surat Hud ana dawa faja'alna aliyaha safilaha wa amtarna aliha hijaratan min sijil. Ning surat Hud iku Allah gambar kaum napa? Sodom niku piye? Yang atas tak dadekno dadi ngisor. Sing ngisor dadi atas, iku jenenge diwale. Padahal namangga ingsun aliyah ing dhuwure kaum Mu'tafiqah safila ing tadate nenggoni lan kuam tornalan ngudani ingsun aliyah bijatan watu min sijil saking sijil neraka. Babi ayya ala i rabbika mongko kelandine nek pira-pira nikmat pangeran sira. An ama kang paring nikmat topo wa an umihi adalati. Mbok ojo an ama yo oleh an umihi yo kan pokoke sak uning-unimu lah sementing babi ayya ala i rabbika. Ala iku kan jamak. Nikmah jamake an'um. Mbok waca ngono yo kena an'amah yo kena sakmene-mene mulai pokoke sementing muni apa. Tegese pira-pira nikmate Allah adalah tikang nuju nang dani wa kudrati tatamaro mamang sira. Tata syakka kutise mamang sira ayyuhal insan autuka dibu dogoron. Nikmat apa lecung sing mbok gorohno. Kowe guru madin 150 nyatane yo sen. Sing mubalek 5 juta nyatane yo sering ngeluh padha wae. Kowe guru madin 150 kumpul wong elek-elek akhire ora tau kecoba. Sing 5 juta ketemu ngayu ngenes. Maksudnya pangeran ora kurang cara, nak maringi bingung ora kurang cara. Ya toh nek aku di musibah udah seneng lah kok. Asor ya. Semoga macammu bebas. Kula niku maca bolak-balik niku eling gawe ya. Jadi saya usaha kaya mikir ekonomi atau kitab itu sementing muni ya boh, ojo boh takik-takik no malah salah kape. Eh semalam kalau nak maca aku ya bener sisan, serot ngawur-ngawur sidik. Eh sebenarnya nak kancane no. Tapi nak iso ya sing bener, pantas. Nak iso ya sakuni muni ini. Boh sementing muni ya boh. Tata maro mamang sira, tata syakka kutisya mamang sira jual insan, auto kadibu to koron sira. Hada utawiki hada utaiki Muhammad bin kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku nadhirun minangka peringatan dan nuzurullah sang peringatan ya kanjeng Nabi utawa Quran utawa apa saja sing genteni fungsine kanjeng Nabi ane balik hanya napa taswir napa dadi misale dawuh zaman Nabi tesih sugeng kan ngoten nak aku ijek urip dong nak ana masalah sing ngadepi aku nak aku wis ora ana sing ngadepi ku Quran Quran iku wis cukup baturi kowe ila yaumil ya. Quran ya ana sing dienggo semaan ana sing diulang tafsire ana sing dienggo stambul ya mbok ngono. Ana sing dienggo kasihan mbok. Ya ora roh apa. Iku mbok crito wae no. Crito wae ora usah tersinggung biasa wae no. Nadhiro niku peringatan lan nuzuril kula. Tegese sange peringatan kula sing pertama tegese min jinsim sange jenise nuzur. Ai rasulun tegese uti kanjeng Nabi Muhammad iku ya minangka rasul kar rusuli ka pira-pira rasul ka beliau ka blanat. Ursila kang den utus sapa rasul ilaikum maring sira kabeh. Utawa arsala kang utus sapa wae rasul ilaikum maring sira. Kama ursilu. Ya berarti ursila lah kama ursilu ya Mas. Padane cara arsala ya kama arsala apa? Lah ya arsala utus sapa ya kama arsala. Lah iki kama ursilu ya ursila. Ah, tapi bodo kok. Bebas bebas wis ta. Kiai kula kiai apian wae sauni-unimu. Wong ora ono sing ngandel. Lah kowe ngorek kan ya ora ono sing ngandel, kliru bener ora penting kok. Penting muni ya, penting. Gua pidato ya ora kak ngefek ngene ya. Iya, opo sih?
Wae wong desa jajene wah keluarga. Nekane pengajian keluarga sedekah ning kiai. Lah cek nyimpen. Anake oleh di ngono gak wani. Wani ya terus apa? Wani wani. Ada oleh di wae terus terusane. Kama ursilu kaya diutus sapa ngake ila aqwamihim kaya diutus sapa para nabi ila aqwamihim maring kaum kaumen azifatil azifas para kepala sebab kiamat korupat kese para kepala kiamat. Nah masalahnya ini bener model dawe Sidin Ali mas. Kiamat itu kan nyun sewu iso wae 2 juta tahun lagi atau 1 juta tahun kan kesannya panjang no? Jadi Sidin Ali nak teori ku gampang kulu'atin bahwa qarib sesuatu yang akan datang itu mesti trennya itu lebih dekat toh. Mulane ke duwe umur wae asline salah, istilah umur salah. Misalnya kan kita ini jatahe umur misalnya 70 misalnya atau 70. Nah sing payu pidato ini bayangno suwi Mas tentunya. Nah sing guru madin niku 50 ora apa-apa. Perkarane sloro kabeh urip. Ya ya rumana umur misalnya. Kita di jatah umur 70. Harusnya ketika kita umur 50 itu sudah kepakai 50. Jadi terus karek 10 tahun. Ora oh, malah kene darani umurku tambah. Akhirnya rakus koyo tambah terus. Teorinya kalau porsi kita jatah kita 70 tahun, kepake 50 kan tinggal. Tinggal 10 tahun kepake. Lha iku Abu Nawas mbok sinten nadumanu terkenal Abu Nawas. Wa umrina kisun niku bener. Umur iku kurang. Tapi ning bahasa kita umur iku tambah. Tambah ya pola lha koyo kowe ngono terus. Mergo terus tambah kesane iku iya, iya tambah urip. Wah, repot. Kena wong ngempet-ngempet. Dari kesane tambah urip Mas. Ya urip sekabian, iya. Ya, nek kepen ati cilik ku muni kurang. Oh, ora iso ngajal samure nek dikurang. Ayo berarti umurmu sekarang piro? Kepake piro? Angkatan iki wis piro? Kak ngene-ngene iki sak pake piro? Lah yo. Wis asar akhir, Mas. 43 asar akhir ta awal? Asar akhir. Wis jam piro? Asar akhir jam 5 ya. Tidak dulu kalau asar akhir. Asar akhir 5 seperempat. Gak misalnya lho gimana sur wong eling kurang. Nah, padha kiamat tuh misalnya 10.000 tahun. Sekarang sudah kepake sekian tahun. Wa kullu atin bahwa qarib. Setiap yang akan datang ini dekat. Nah, masa lalu kita cara Sidin Ali adbaro sudah mungkur. Sing madhep iku masa depan. Masa depan ya mati itu. Berarti mati itu menyongsong kita, masa lalu kita wis kliwat. Berarti sing ambek adhep apa? Mati. Pemalai ling mulut telok, karena nggak apa. Mana maksudnya? Wes semeh, no lah pasti. Eh jadi dia nak kredit patah tahun. Neng kalau dia nganti tahunan. Oh no, nganti tahunan no. Maksudnya 2023 full atau jajani 2004? Oh no, saya nganti mana? Subhan. Masuk. Subhanallah. Aku janji wong rong dina ora wani. Makome wis kaana katamu tuhoden. Tak nyongko iki, aku nek wong ngene pengen nganti ngono ora nyong. Allah Karim. Isra bapa pangeran apian. Ursila ilaikum kama ursilu ila qawmihim azifatil azif. Azifatus para kopa alisbah barang simpar korubat ujian. Lesarana ikulah kedua azifatu kiamat minggu nila sang salian Allah nafsun kasifat kasifatun apa sing iso buka nafsun kasifat. Maka pesan kula oke tetap kasifatun dadiano isi melesan apa dadiano isi melesan. Nah soal nafsun itu tafsir nama kan Imam Suyuti malu mau nuruti kuatir kasifah itu kan sifat. Sifat itu butuh mausuf terus dia urun apa? Nafsu. Tapi ojo nafsun buat dadekno isime laisa. Lan dadekno isime laisa berarti zaman Allah ngendikan iku kurang isim. Ana isim ngenteni ana Imam Suyuti. Dong ya.
Kaya nak pancen seneng pangeran tenang carane kasifatun dadi isime laisa. Lah soal Imam Suyuti wedi iki kasifatun sifat kok dadi kok mandiri. Mestinya kan nak kasifah nafsun atus dekne urun masang nafsu. Ya tapi tetep wis didadekno isim, isim. Lah kok ora ana umdah napa? Ku masyhur. Gawe kiai-kiai sing alim ngoten. Misale teng takrib nggih Mansur. Takrib kan al mutawaffa anha. Iku langsung gawe fa'il, Mas. Kang den paringi mati sapa anha sanging zauja. Lah kok ning Fathul Qoribi kan ana zaujuha. Lah iki zaujuha kok aja dadekno naibul fa'il mutawaffa. Menak mbok dadekno berarti zaman takrib dikarang iku ora ana naibul fa'il, ngono lho Mas. Dadi tetep diselesaikan apa? Diselesaikan umdahnya ini di lah kok zaujuha mutawaffa anha. Zaujuha. Iku sing takik. Tapi takik ini kan saiki wis longko ya melok goblok wae melok apa? Goblok wae matan ra duwe fa'il, fa'ile ngenteni sarah. Zaman Quran dawuh iku rung ana isime. Artis Imam Suyuti ditambahi nafsu. Ya ngono ya kena ora. Wong sing muni ngono ya ora niat ngono no Mas, maksude iku sis. Iku maksude tak kon sing biasa ora usah sosokan alim biasa wae. Dong ya. Aduh, aduh. Kasifatun ela yaksifua. Tegese ora iso buka heng sa'ah wa idira lan orange ta nang sa'ah sapa ilahu kecuali Allah. Kaqali la yujalliha liwaqtiha. Ora iso ngetokno hak ing sa'ah liwaqtiha krana te sapa sapa ilahu kecuali. Mun sampean kudu maturun mbek kula tak ilangi dosa-dosamu. Mergo mau ketau jagongan sak jam. Tau ngopi asik saja. Gue buktekno luwes seneng Quran. Saiki ngaji ning ngelangkahi ku kabeh, wah. Luar biasa. Luar biasa. Saya takoki pangeran, takoki malaikat lah. Contoh aja langsung pangeran takoki malaikat Malik. Lho kok jagungan ambek wong ayu kok suwi, sak jam. Ya Allah, tese lami ngaji jalale. Ya Allah, tese lami ngaji jalale. Jalale 3 jam. Dang ya. Lha kok asik guyu-guyu ambek rondo. Kau nak ngaji jalanan nangkung buanter. Kau kok tak kayak kafaro kok rasa seneng bucok. Mana kau tak pikir. Kau yang kabel lama duit asror, dia apa? Asror. Wong. Saake bangun, saake guru-guru ku kabel, ku sudah kepengen ulama kabel dia apa? Asror. Ana kula anggere sowan bangun tamakin Mas. Mumpun njenengan asrore kramat kula bagian jaga ilmu mawon bagian ngamuk urusan apa? Ilmu. Serami bermiberan apa penting. Penting iso mulang mate Kanjeng. Ngaforo cangkruke tok iku wis. Asror, apa? Wali Abdul Wali Madin. Madin guru dinia atau wong utang lho. Madin sing diutangi ya. Ora daen ya. Apa sing Madin man alihten apa man alihten man alihten iku Madin tenan lah iya guru Madin iku senengane ya Madin ya ora cukup le 150 iku gak cukup ya akhirnya dadi Madin tenan ya aduh. Embah, engkau senyawur pangeran tenang ya Kang, tenang tenang senyawur. Afa min hadzal hadis ana ta sange ikilah hadis Al-Qur'an tegese Qur'an tak gabuna gawok sira kabeh takdiban gawok sing goro. Mesti nak gawok kagum kan apik, sing elek kan gawok takdiban. Imam Suyuti yo kuwatir. Engko nak gawok apik, oh. Lah iki gawok sing salah, gawok sing takdiban. Ono Imam Suyuti. Wa tatakuna lan guyu kabeh. Lah nak guyu syukur kan apik. Sing salah iku istizaan, guyu. Ngenyek. Oh, nek maksud iki oleh wedi. Lah ya le, Mbah masuk kene goblok ya ora nganti ngono maksud. Guyu kan ono sing apik. Lah nek dene wedi nek bab iki diarani guyu apik. Dene urun istiza. Oh, nek maksud. Nggih, nggih, Mbah, mun cocok-cocok. Lah kula sinau dalanan tenanan ya. Kula mandek sinau dalanan do ngipi ketemu Mbah Suci tidak jamaah. Tak anggap berarti khatam, no. Kalau sinau tenanan nggak, awal ngejak umpong. Walatam. Jadi kalau keramat kau jalan itu normal. Kalau sinau tenanan nggak, awal. Walatam pun, ya tenanan. Maksudnya kita ayo lebih ikhlas nak semulang kulo. Milangat ikhlas, sangat ikhlas deh. Semulang ini guys. Dimaksudi langsung tangin. Lulu, kok rusak.
langsung dongo nih pangeran. Gusti kalau nyuwun tangi pisan tok. Apa wopo nabuk isi ngawur. Pok kitabku rusak kabel. Wala tapun alan ora nangis sira kabel li sama iwak di to li sima iwak di. Kula nu jeling, kula awal-awal mondok wong nak muni master simai. Saiki ra usum kabeh muni sama ya mana moto ping pindho tak sak wong kono pun. Ya eling gak cilik. Kiasi mbek simai dhisik iku. Saiki sapa? Sama. Dilalah ya padha aku gak cilik ngaji ku kiye nak moto li dilalah. Saiki apa? Dalal. Mana kula suwon nak moto ping pindho tak jaga sing kadung-kadung. Iya, mungkin kalau nulis kagum dengan bangun, bangun sepuh-sepuh. Yes, botol pun berhenti sekarang. Kenapa? Kau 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 ngilingan tak warai, jadi sakit cerita. Ilmu kau nasi sakit barang. Kau mau cari sama iwak di terus di sisi. Krono ngurungok no janji ni awak wah ikilan ancam. Sadar doh, kau ya sadar doh. Kau nak awak teru janji, nak awak itu ni kau. Padahal nak negoran gak sama awak. Inna wala yukhliful mi'ad. Mana ni waktu doh? Ya waktu niate ngono kan. Wis anut ki Jawa, kadang ya Jawa, kadang ya rada Arab. Pokoke urip ngono. Kuwi antum falit istira kabeh sami duna ulalahan ka. Santai-santai kabeh utawa awur-awuran ka. Lahuna gedhe. Sangka jamake lahin, lahin jamake lahun kaya ghazin, ghazun, ramin, ramu. Ora maca lahuna. Lahun dul macane wae. Lahin jamake apa? Lahu gozin gozu. Kita tak sebut sebut gozin goziani gozu. Ya kan gozin goziani. Cuma nak jamak kita kertasalem nak jamak kita taksiri huzat tu. Ramen rumah gozin huzat. Lahu natek silalahan kafe saya naik kafe waktu tu natek lali kafe. Amat saya berkorit lakukan sesuatu berapa mamingkum saya. Maksudnya aku kue lelahan maknane lali saking kewajiban yang seharusnya itu jenis ammayut labu mingkum seharusnya jadi manusia itu kan misalnya seneng mergo rahmate Allah nangis mergo ora iso nglampahi perintahe Allah kudune lagi ora nangis nangis demi kelangan dunia nak hura-hura ya mergo kedunya ora tau bener apa iki jenis wa antum nangis ora ono rapa nangis wedi ra diridani ora mergo wedi ora apa baru pun, wes, saya kasut lera dia. Kritik membangun ya, mengingatkan dan membangun. Eh, menikah pintu. Wantum tesiro kafe usami tunai lelahan kafe lagu na kau sudah nari kafe amat yang berkorit lah bukan kentule yo koma minggu ini kau kurang salali apa yang seharus dari apa yang seharusnya mulane pas tujuh mulane kau bolak balik kampanye tu itu besar misalnya solat merat di tombol lah tahu sujud ku pantas masuk jadi kau lelahan Allah atau apa mulane kafe solusi ini dari semua kekeliruan yang sudah disebut tadi Allah gaya solusi tunggal pas tujuh lelah mulane kena solat yang sempurna besar. Solatem fardhu tok lah rai-rai ngene iki nek sing biasa sunat monggo tetep sunat. Sing rai-rai ra sunat iku wis nak sujud dinikmati. Mergo semua kesalahan sing disebut Allah solusine namung fasjudu lillah. Nah, fasjudu monggo sujud to sira kabeh lillah krana Allah. Kita maring Allah. Ya maknane kudu pepindho, Mas. Ya sujud ning Allah ya krana Allah. Engko nang krana Allah tok tapi ra sujud. Munamune ikhlas tapi ya mengenai mana ini bebas dudu lillah maring Allah ya lah yang krono pecah krono penampilan itu lah orang akhir rahusu izin kalau bebi jatuh terus sholat ya khusus ya ya repot ya pas dudu Allah itu sopa Allah di rumah ini dan pada aku akan gawe sopa lagi dia perusahaan terdekat sampai Allah yang gawe sedurunge ana kabeh iku namung ana apa sing gawe kowe iku apa mesti urusan yang harus selesai urusan mbek apa dan itu bisa diselesaikan dengan sujud pas sujud lillah wa budulan nyembah sira kabeh misale wala tasjud sujud kabeh asna ya misale masih ora sujud asnam sujud darohim ya padha wae enak sujud ATM ya padha wae engko nang sing dilarang ning tafsir ku asnam nak dirham ora diasem padha ora oleh. Mulane tak tambah
sujud asnam ora oleh, sujud darohim sujud kepayon oleh. Asut kok terlembaga kan. Jadi tak isa abdud dirham, tak isa abdud dinar. Kabeh tak isa anggere ka abdu wa yo. Tak isa. Tak isa abdud dinar, abdud dir, abdud zauja. Kabeh tak isa. Tak isa iku sial wa. Abdul Samurai. Abdul Khoyal iku. Abdu wong Brazil iku wis kabeh. Kana. Mulane bener aku, maksudnya iku bener lho Mas, kados i anah lho, tiap ngomentari napa muin, iku menit taswir la hasr. Jadi misalnya wala tasjudu lil asna. Wala ghairil asna, lil asna wala li ghairil asna. Wala tak butuh nang jeneng bar tira kabeh ing asna melansak penungga. Jadi mulane maksudnya seneng tafsir tak waca aku seneng njluntrung apa? Apa? Nah, aku bener bah, aku macamnya bener. Aku ora perlu tangin neh. Berkau jurus ya, apa? Kau tahu ora jurus yakin, aku yakin tetap mengajukan permohonan. Benar wah surat. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wa akbar wala hawla wala quwata illa billahil aliyil azim. Adada ma khalaqa wa adada ma huwa khaliq wa zinata ma khalaqa wa zinata ma huwa khaliq wa mil'a ma khalaqa wa mil'a ma huwa khaliq wa mil'a samawati wa mil'a ardihi wa misla dhalik wa atafa dhalik wa adada khalqihi wa zinata arsihi wa muntada rahmati wa muntada kalimati wa mablagha ridahu hatta yardha wa idha radiya وعدد ما ذكره في خلق في جميع ما مضى وعدد ما هم ذاكره فيما بقي في كل سنة وشهر وجمعة ويوم وليلة وساعة من ساعة وشم ونفس من نفس وأبد الأبد من أبد من أبد الدنيا وأبد الأبد أكثر لا ينقض أوله ولا يعد آخره يا الله. Allahumma ya Allah inna nas'aluka minal khairi kulli ajilihi wa ajilihi ma'alimna minhu wa ma'alam na'alam wa a'udzubika minal syarri kulli ajilihi wa ajilihi ma'alimna minhu wa ma'alam na'alam wa nas'aluka ya Allah al-jannata maqarrafa ilaiha min qawlin wa amalin wa na'udzubika minal naru maqarrafa ilaiha min qawlin wa amalin wa nas'aluka ya Allah minal khairi masalaka abduka rasuluka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa nasta'idhuka mimasta'adha minhu abduka rasuluka Muhammad wa nas'aluka ya Allah maqadaita lana min amrin antas'ala aqibata urustan birahmatika ya rahmar rahimin ya hayu ya qayyum birahmatika nastaghis la takilna ila nafsina tarfata aynin wa aslih lana sya'nana kullah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar sallallahu alaihi wa sallam Muhammadun sallallahu alaihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun rabbil alamin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.